Assalamualaikum dulur-dulur. Monggo nguri-nguri budaya Jawi. Nggih punika sowan dumateng para leluhur. Niki dinten Jemuah tanggal 28 Maret 2025. Cikal bakal channel ten Gunung Kunci. Badhe ningali badhe sowan ten Gunung Kunci. Kartosuro. Mbok bilih dulur-dulur dereng mangertosi Gunung Kunci, kula paringi pirsa makom zaman kerajaan Kartosuro, nggih sekitaran tahun 700-an niku. 1700-an. Mbok bilih dulur-dulur dereng mangertosi Gunung Kunci, kula paringi pirsa. Wah niki jawah niki, kula damel video cepet mawon. Nah menika makomipun ten Gunung Kunci Kartosuro. Ingkang disepuhke ingkang niki. Niki ketinggian 20 meter saking dalan niku. Nika ndek wau kula tulisane Jawa, Jawane Jawa napa Surakarta. Jawa Surakarta iki diwaca rada angel nika. Nika Raden Temenggung Negara nika garwanipun. Ingkang sing disepuhke niki. Niki kebanyakan setri niki. Raden Ajeng. Niki enten pahlawan nggih, pejuang. Gunung Kunci niku kisahe niku zaman Keraton Kartosuro nggih sekitar 1700. Niki tinggi wisata. Niku enten lapangan-lapangan niku riyen segaran. Dadose nggih segara, nggih pemandangan. Nah niki enten makomipun Raden Ayu Jayeng Asmara. Niki tulisane angka 9829. Niki udan dulur-dulur, kula damel videone mboten maksimal niki. Mbok bilih dulur-dulur badhe mangertosi makom Gunung Kunci, saged dipadosi ten Google Map Gunung Kunci Kartosuro mengaten. Niki mengenang masa lalu tahun 1700-an. Nggih Keraton Kartosuro tesih eksis. Niki pujawah niki dulur-dulur. Kula damel durasi gangsal menit. Mbok bilih dulur-dulur badhe sowan ingkang disepuhke ingkang niki, eyang niki. Mbok menawi dulur-dulur saking Kartosuro mangertosi makomipun eyang niki, mengke saged diparingi napa? Di komen ten video kula. Mengaten dulur-dulur informasi saking Cikal Bakal Channel dinten Jemuah tanggal 28 Maret 2025. Mengaten informasi saking Cikal Bakal Channel. Matur nuwun.